Iya. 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 Lenang-lenang dek selalu wes kaya ngene. Alah senenang endi? Kowe wong loro. Kabeh kedoain do kabeh lho. Rumangsa aku ngono iki. Aduh, semua ini hanya palsu ya, Mbak. Aku wong gumbun abri lho, teko untuk-untuk kok dodone iso menten-menten gincet piye. Kuwi lho ya. Kata rahasianya enggak? Iya. Ini daging kelek dikempe. Walah. Aku melu aku kok malah besesek kae. Telung dina ra doyan mangan. Wis sak maunane leter ya men. Lah ya aku ngomong, ya Allah nduk lah kok wis menten-menten lho kene iki tok gincet ngene. Lah nek digincet kene dengap-dengap kok ya. Aku enggak mau kalah sama Mas Kentung, masa Mas Kentung gede aku Pak cilik lah. Yang kan jilihane Mas Kentung. Lanjut ya. Mangga. Lanjut wong ayu. Kaya ngene lelakonku ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelong ati salawase
Matur sembah nuwun sampun katur Mbak Apri Mbak Mimi.